kaget. Pikir ke aneh nggih. Nek gene niki kedua osuk-osuk niku ngene gelang nggih langsung ilang. Pikir kadang kan wonten sing anu gendise anu porong nika nggih mboten dedos. Kadang kan kesel nggih. Thank you.
Eh, Mak. Damel apa, Mak niku? Oh, nggih, tak mlebet, Pak. Amit. Assalamualaikum. Jadi kan kados niki. Toyok. Gula merah niku. Nggih. Iki Mak sinten jenenge? Rasiti. Mak Rasiti. Nggih. Wonten sing wis dados, Mak? Dereng tembe nek kan iki tembe anu mulai nggih. Dereng dados kendhis. Dereng dados. Tembe kados niki. Kan damel juru priyen kados niki namane iki. Mentasi kata. Mentasene suwi ra, Pak? Nggih. Nah niki emang pernah damel nggih ngantos jam 12:30 mangke. Setengah hari nggih. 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 Sing mendhet bapake napa, Pak? Nggih. Niki bapak sik macul ngan nang sing ngentos niki. Ten griyane ku anu mboten wonten gene, dados sing gen ten mriki. Ten mriki. Nggih. Nah niki mendhete niki teng pundi, Pak? Ten mriku kok nggih, warna. Ten mriku pinesan niku. Bedae kan ten mriku. Nah terus niku mboten cek wong saged, mboten cek tiyang niku gadah niku kan mboten mesti. Mboten mesti ya. Kadang kan sing mboten saged niku. Sing tiyang saniki mboten saged. Niku mboten mesti anu nggih, medal iki. Nyatane mboten anu niki kan wong wiwitan kados niku medal niki ini kan rezeki nggih. Nggih. Nek mboten diparingi rezeki nggih mboten niku mboten medal nggih. Carane niku terus rezeki gaib. Nggih. Alami sing ngono. Iki jenenge nopo, Mak? Bumbung. Bumbung. Kadang-kadang sing gambar nang pralon iku. Nggih, pralon iki, pralon sing ageng. Kadang iki dipocake sing kaya niku kadang iku peot. Mungkin panas lho ali iki, Mak. Mboten panas mangke mboten dicet kendhis. Nek mendete niki saking aren nggih. Berarti niki gula aren nggih. Iki ten mriki mboten wonten sing niku nanggi klopon. Mboten wonten ten mriki. Aren sedoyo iki. Nek biasane nek wit arene niku gadahe piyambak napa ning alas, Mak? Nggih. Kadang-kadang sing bedane sederek bukan napa nggih. Kan di teras lah mungkin anu paling itu bisa. Oh, okay. Ada sing gedean itu yang sana sederak gitu paleh niki sing sedinten dari kula lah sing sedinten di paling aku sing
aren. Nek iki biasane sekelo piro, Mak? Sing wis dados. Nah niku dipun mboten mesti niki ta terus. Mesti. Awis kadang ya anu kalih likur. Wingi ini awal puasa niku kalih dosen. Ya soal kan nggih. Mriki ten Karanganyar nggih. Awis 30. Mboten lah mboten nyampe. Rasane sik ten mriki kalih dosa ten Karanganyar kalih likur. Pasti oh. Membahas bakul mereka kan kedah mereka kan asal badi. Oh, iya. Kapan ten Karanganyar sementen ten mereka sementen ni. Iya mak mak matur suwun mau gye. Tak jalan-jalan mereka. Iya. Matur suwun. Ten mereka gak bater bater kita. Iya mau ten apa nopo mak. Ya, biasa ni pula biasa ten mereka gak. Gak wonten tremos, gak gendes napa. Ngulo ngulo mriki malih lah kapan-kapan. Iki kan anu nembe. Nggih. Muga dados kathah niku wae gulane. Nggih. Nikmat sedaya. Nggih.